ana sesutya kang coplok saka embanan nalika samono kang ya saking kasatriyan Madukara ya panenggaking Pandhawa Raden Danarjaya ya sing kumbang ali-ali ya Raden Janaka ingkang kanthi dening kadang Punakawan Bagong kang humirih tindakipun Raden Danarjaya ingkang nganti pagrayu pager bagus pindhane putri Dumas Manggala pagrayu pager bagus sing kembaring pano kembaring busana tumuju wonten ing sasana pawiyahan arsa panganti bagus sing Adi David Prasetyo ayuning Diana Novita Sahari lolonan tindaki Sang Raden Danarjaya kang kastuhung garjaning lampah kiraping temanten teguh ing sangsaya nalika samono prapteka nggihan kang tinuju ya paring sasmita dhateng ayuning Diana Novita Sari bagus ing Adi David Prasetyo monggo Gusti kula kakanthi lenggah manjing wonten ing sasana busana Gusti tak seranani son pikapulut nyependo sigra niat saking palenggahan kekanten asta tangkena ginggang sarambut pinara sasara musti kaning pawiwahan memanik ing kandha kang wis pundi wahyuning jodho wahyuning katentreman Nutput sangga kang wis dinepa ning angin ana patah sakembaran bocah alit iki dereng andar beni dosa suci resik penggali upangan jap kemanten ucap sakimah lampah satindak tansah kanthi dhateng tuntunan suci gumiring tindakipun kemanten Ibu Pangrengga busana lumantar windah salon saking wonten tapen Magetan samono wis prapteka nggihan kang tinuju musti kaning pawiwahan maning kandha karsa lungkar busana kanalindran ngrasuk busana kasatriyan andudut ati keberangan serampat
sranani Agok beki perkerapan yuk son pikatku Oh, asik asik sarwing oce dheweke ngalih becokan elo kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku kuning silet ireng tak sawang tambah manis bunga yen lakonan sirane ayo le ora bakal andutut ati kepranan ora bendut atiku tan saya tak sranani son pikatku luteng pendon damel niki padha ae jane iki nggonmu dhewe jajalen pakno ora iso muni ngono